Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore lur. Sekarang saya berada di SD 1 Medini lur. Nah, yang kemarin di sana sambung sana ada Panji Anom Medini, juga di depan balai desa di belakang ya lur ada juga ketoprak Panji Anom. Dan sekarang saya akan menuju ke desa Undaan Kutuk lur. Nah, iki lur gange lur. Ya lewat ora kene ya iso lur, ning aku coba lewat kene lur. TB Kita Jaya. Kalau dari arah Gang SD Medini 1 Medini ini lur, belok ke kiri kalau dari utara lur. Nah, begini lur suasananya lur. Padat ini lur. Ayo lur kita langsung menuju lokasi, cek lokasi pagelaran kesenian budaya ketoprak. Nah lur. Nah, ini lur ikuti arus jalur mobil ini. Nah, enggak loh, dia mau muter ini. Ini ada jembatan biru. Nah, ada kali, ada tambak ini lur. Kita arahnya ke timur ini lur. Kalau nggak salah ada wisata kuliner ini lur. Di sana ada wisata kuliner dan ini ada ruko dan musola. Musola Undaan. Nah, apa yang mau? TB Kita Jaya iki. TB ini lur nek kene berarti lurus iki lur. Nah, suasana kanan kiri banyak pertanian padi ini lur. Ana sing wis metu apane padine, ana sing durung lur. Dan kiri ini kali. Jalannya bagus lur, cor-coran dan ada lampu penerangannya. Dan di timur sana terlihat Masjid Kubah Mas, itu warnanya kubahnya, dan ada pegunungan lur itu lur. Dikelilingi gunung ternyata. Kudus ternyata luas ya lur. Suasana ini Kudus bagian selatan. Nah, tepatnya Undaan menuju desa Kutuk iki lur. Yang malam ini ada pentas kesenian budaya ketoprak Panji Anom. Lur. Iki ketoprak Kudus dhewe ya. Iki main ning lokasine dhewe ya. Ketoke ngono lur. Kalau nggak salah pasti tepat desane. Tapi ya iki nek mobil iki hati-hati ya lur. Simpangane miris iki lur. Kalau ndak mau ngalah ya iki soalnya cor-coran. Cor-coran ku pembatas apa jalannya itu mesti lancip dhuwur lho. Penoban terus wah rowak ngono lho ceritane. Ya ana sing mancing akeh nek kene lho. Mancing iwak, suasanane lokasine wah ya lho. Wah, guru iki ngenteni iki mobil iki ana perapatan lho. Nah, ku ana ya gunung ngono lho. Wah, piye ta lho lokasine sejuk iki sore kali ini. Ya itu Gunung Muryapol ngono ya. Waduh ngono jebule. Nah, begini suasana pertanian padi subur makmur lestari ya. Ini gapura apa ya lur? Gapura, iya ada gapura. Apa lur akeh ta lur, blober tulisane kok lur. Nah, pokoknya ana gapura lurus lur. Iki desa apa kene lur padha lho. Terang Mas. Nah, iki Terang Mas lur. Tulisane ngono mau lur. Memasuki desa Terang Mas. Ditutup ya lur, ada apa ya lur? Kalau ditutup ya maaf jalan dialihkan. Nah, lewat sini coba lur. Ke kiri lur, lewat perkampungan. Dialihkan karena ada apa tadi nggak tahu. Coba lewat kampung Terang Mas ini, suasana di perkampungan Terang Mas Undaan Kudus. Jalan-jalan ayo lur sik lur, cari lokasi pentas pagelaran kesenian budaya ketoprak. Iki berarti lewat pinggir desa Terang Mas. Iki wah padha kono lho api ta lho. Wah iki bintang
belia pos PAUD nah TK Pertiwi ya ini lur menggok ke kanan. Oh betul jero lur ana bocil cewek iki lur nggo motor trail. Nah iki mau sing ditutup kono ya lur ana apa mbah lur kok iki jebule iki terus lurus neh lur iki urung tutup foto iki ketoke lur jadi satrang mas dalane japek tetap ya ono PDAM apa durung oke bumdes iki ono kali ono tandurane kacang panjang iki ono jembatan neh lur C22 ya ono wit jati. Nah itu ada makam di sana lur. Nah, ada makam. Nah, ada perempatan dan apa ya lur? Gazebo. Nah lur, ini udah memasuki kampung apa ini lur? Belum tahu saya. Nah, ya ada musola lur. Kiri jalan ada musola. Kalau ada hajatan di jalan ya ditutup lewatnya pinggir-pinggir kampung, soalnya kanan kiri itu ada kali ya ana cawe itu mancing lur boleh wong kene cawe itu ya mancing lur lagi roh ya lur ibu-ibu mau ya ana pertelon apa-apatan ini ana apa iki. Nah, iki jeng wetan lurus. Kok lurus kawet medini kono mau lur. Lurus melewati duko terang mas. Jono tegangan neh. Bareng lewati ku lurus neh iki lho. Wah, temen. Ah, begini lho. Masjid ana gapurane apa mas-mase mau yo nganu lho berarti terang mas ya lho katane lho orang kutuk lewat kono ya iso lho bal-bal kono kol Alioso ta ngendi ya lho enane kok sing ana Metoprae Wahyu Kencana Jaya. Nah iki parine sebelah kene wis meh tuwa kene lur. Nah, iki ring di lur bar iki. Nek pas sajaran iki kaya aku tau rene lur. Kono. Toprake dhuwur kali biasane ning kono iku. Ya anger lurus sik lho. Jembatan lurus nek ya lho. Ring di lur baca lurus nek lur. Iki ana perapatan nih lho. Nah, jembatan nih iki. Ring kilo. Rono iki kaya. Sak rene. Nah, muter-muter kampung iki wis tutup nganu lho. Nanti mau foto, undahan foto iki lho. Kelancar ta ora iki lho. Tah nganan mau ya lho. Tidak ana dalan nek iki ya kene. Ana traktor lho kene lho. Ngrewati apa iki lho. Jembatan. Wah, salah iki lho. Pol kene lho. Tarono iso ya lur. Jangrene lur. Dak reti kok soalnya. Kok mau lho ketoke. Arah. Iki arah ning wah ngeri lho dalan. Ono gedang akeh dalane ekstrim.
Oh, putih lur, lemah kene lur. Ya iki kaline iki lur. Watu putih. Muter-muter iki pinggir kampung salah iki lho. Endi lho RW 8 RW 3 RT 8. Aduh tadi ya. Wah ana sing jeguran lur ana lho. Jeguran nih kalau enak ya. Aduh salah lur, iki mau metu kono nggon Kampung Tengah ya lur. Iki ana 2022 ya enak kaline. Jeguran. Iki lur, masa iki lur. Lur nang kene tak lur. Ndi. Malah temburi panggung lur. Lur iki lur. Lokasine ning kono lur. Ning mburi panggung ya malah lur. Keliru lur jalure lur. Begini lur. Iki lur, aku malah tutup mburi panggung lur. Salah lur suasanane lur aku mau lur. Jane jembatan sing mau iku nganu lur. Terus nganan. Nah, intine lur. Kene iki yo aku tok mburi iki mburi panggung iki suasanane ngene iki lur. Ha iki treke ning kono Komedara. Nah lur. Iki panggunge. Nah, ini ning mburi panggung. Suasana lokasi di samping kanan panggung ini. Nah, iki ono persiapan pemasangan panggung pentas untuk nanti. Nah, begini lur suasananya lur. Nah, marem ono rejenge lur. Nah, iki nang mburi panggung, nang mburi sound ya. Nah, ngene lur. Begini suasana cek lokasi pagelaran seni budaya Ketoprak Panji Anom yang di Undaan Lor, Undaan Kutuk Lor lur. Ini neng wihara lur pokoknya lur. Begini suasana di depan panggung. Tadi saya cek lokasinya salah jalur kelancor. Nah begini lur suasana di depan panggung. Keren banget ini. Ada teratak rejing. Keren. Nah ini lur, ada ular naga ini lur di wihara ini lur, lokasinya lur. Ada naga. Nah ini suasana sebelum pentas Ketoprak Panji Anom lur. Nah, waduh ya lur. Keren banget lur. Suasananya gini gitu. Ada naganya lur, keren. Suasana di depan panggung ini lur, saya lur sedang persiapan panggung untuk apa ya lur, pentas itu kayaknya lur. Ini suasana lokasi ini gamelannya baru ditata lur, penataan gamelan ini. Lubang itu baru diangkat dari gedung untuk dipersiapkan itu loh. Begini suasana di depan panggung Ketoprak Panji Anom dari Undaan Kudus loh. Nah, ini soalnya loh. Lur begitu suasana persiapan cek lokasi panggung dan wajib. Nah ini lur nogone iki Yayasan Santi Manggung.
Nah, ini ngarep panggung lur suasananya. Ini persiapan dekorasi panggung untuk pentas. Nah, ini ada bunga-bunganya lur. Alah, candol aku lur. Nah, ini lagi mempersiapkan apa ini lur? Lampu, ambil mic ya, mic-nya ya. Iki jam 4.7 lho. Nah, iki ana gonge lur padha lur. Gonge apik-apik iki padha. Samping panggung ana gong-gong iki lur. Nah, iki untuk kendang koplo. Mbah. Kok akeh men Mbah gonge, Mbah? Gonge kok akeh men, iku ana iki ana. Gong wiara. Iku sing ngene wiara. Apa nggih pentas kok. Iki sing nggih pentas cilik-cilik tari-tari. Oh, ngono. Iya ketoprak. Oh, berarti ning kene ketoprak ya, Mbah. Lurah iki. Nah, iya, Mbah. Ya, siap, Mbah. Iki nang omahe dhewe iki ceritane, ora, Mbah? Nggih ndi no, Mbah, lokasine omahe? Omahe grupe. Nek kene iki, kutok endi? Yo, daerah kutok. Kutok tengah. Kutok tengah. Berarti kidul kono? Kono? Iya. Mbah, aku bingung lor kidul. Masjid iku, Mbah? Nah, ngene tinggi kan lho kono. Pinggir dalan. Pinggir dalan arah. Bangbalan kan. Jembatan masuk. Cedak mlebune. Enggak. Ya, berarti iki ning kampunge sing asli nih. Bate. Nah, begini lho suasana sebelum pentas nanti malam ketoprak Panjianom iki mbae iki. Tukang tim panggung ya ora, Pak? Karo cah sekolah Minggu Budis. Iki iki ning wihara, Pak? Wihara. Wihara nih. Kene. Loro iki wihara Buddha Santi. Ya ngono, Pak. Ning kono Ana loro ning kutuk kene wihara, lor kidul. Oh, ngono lho. Seberarti sing bagian lor ngobengi ketoprake ning kene, ora, Mbah? Waisake didokok kene. Waisake, ya acara waisakan ya. Nah, ngono Mbah, lanjut Mbah, monggo Mbah ewah kula malah. Sepurane, Mbah. Nah, iki Mbah iki mau sing tukang tim panggung lur. Nah, iki lokasine ning pinggir-pinggir panggung iki lur. Nah, ngene iki terke iki. Iki ning mburi aku mau salah lur, keliru malah blusuk metu kono lur. Nah, lur begitu suasana cek lokasi pagelaran Sandiwara Ketoprak Panjianom yang pentas nanti malam di Kutuk Lor depan wihara Buddha Santi ta sinten wau lur. Ya gitu lur. Ya ramekan ya lur nanti malam lur. Bye, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.